Yang kedua, awake dhewe takut kematian itu karena gawan bayi. Ketika kita masih dalam kandungan, dipindah teng alam donya niku mboten purun. Begitu kita pindah teng alam donya nangis. Suwi-suwi nangise bendina iki malih seminggu pisan. Maune seminggu pisan malih saulan pisan. Akhir kok saiki gak tau nangis kerasan neh. Iki kan kerasan neh dijak pindah rono kan emoh neh iki. Iki kan kumat koyo sing dinginane kae. Nggih napa nggih? Sing nomor telunya apa kita takut dengan kematian? Itu klasik jawaban kula karo panjenengan. Urung duwe sangu. Dadi awake dhewe karo mati wedi mergo rumangsa ora ndek sangu. Terus jenengan bendina salat lho digawe apa? Yo. Sampeyan bendina salat 5 wektu nggih. Padahal dawuh Kanjeng Nabi di antara dua salat itu ada ampunan Allah. Jenengan nek salat subuh bareng ngoten salat zuhur, waktu antara subuh dan zuhur itu dosa jenengan di ngapura. Pokok salat zuhur karo ngasar, waktu di antara zuhur dan asar itu dosane di ngapura. Iku nek dawuh wong iki lek sedina sewengi salat ping 5, ki padha karo sedina sewengi adus ping 5, resik napa mboten? Nah terus nyolat iki lho kok apa? Kok muni duwe nyangu iki lho. Hoi. Yo kurang oke. Dinten nek wong wedok ngedangne sing lanang, kuwi upa sitok ganjarane sitok. Sampane bendina ngedangne sing lanang iki, upa sitok oleh ganjarane sitok. Adik bojomu ki mentang. Piro ganjaran sampean? Kula kalih panjenengan seringkali mboten sadar bahwa perjalanan urip kula karo panjenengan semakin hari semakin jauh meninggalkan start, semakin dekat menuju finish. Kula kalih panjenengan seringkali mboten sadar bahwa jatah urip kula karo panjenengan semakin hari semakin menipis. Suatu saat jatah urip kula karo panjenengan akan habis. Yang jadi pertanyaan, sudah siapkah jika jatah urip kula karo panjenengan habis? Sudah siapkah jika malaikat penjabut nyawa dateng wonten dalem kula karo panjenengan sak perlu jabut nyawa kula kalih panjenengan? Bu, andekan malam hari ini malam terakhir pertemuan kula kalih panjenengan. Andekan malam hari ini malam terakhir pertemuan panjenengan dengan suami panjenengan, orang tua panjenengan, putra putri panjenengan, tetangga teman saudara panjenengan. Umpama bar pengajian niki mangke nyawa panjenengan dijabut kalih malaikat, panjenengan pun siap Bu? Pun siap? Lho kok durung siap seprene terus awakmu ki lho nyiapne apa? Masa umure 70 tahun nek urung siap iki lho 70 tahun nyapa? Umure 50 swidak takonipun siap dereng. Lah terus 50 tahun iki lho nyapa? Bu, mati kuwi mesti sugih mati melarat, pejabat mati rakyat. Yo, sapa ora mati? Wong terhormat mati, wong terjahat mati. Kiai mati, santri pinter bal-balan mati, pinter ngondolan mati. Lah iya jadi genahne pisan dan rumah kamu. Presiden mati, pengamen ya. Sering tak atur nih Pak Harto iki presiden hebat lho. Jadi presiden 32 tahun waktu Pak Harto jadi presiden sapa ora wedi karo Pak Harto. Lho nggih, Pak Harto niku jenderal bintang 5, Bapak Pembangunan Nasional. Waktu lara ki yo ditunggoni 30 dokter terbaik se-Indonesia. Ning jaba rumah sakit ditunggoni pasukan pengaman presiden. Wes semono malaikat maut mlebu sitok ndak nek sing ngerti. Mati Pak Harto. Pak Harto lo mati, apa meneh kami tua. Wonge teko.
Di. Hati-hati wong. Leten. Kami tua batin cangkemmu. Wedi. Lha nggih sapa ora mati? Wong paling sehat sak Indonesia mati ya sapa? Menteri Kesehatan. Lho Pak SBY iki di Menteri Kesehatan, wong paling sehat sak Indonesia. Arep turu ngomong kesehatan, tangi turu ngomong kesehatan, sampai turu lho ngimpi nyuntik. Mati ya. Lah wong paling rusak sak Indonesia mati ya. Rusak. Mbah Marijan lho mati pemeneh Mbah Tumijan. Enak. Ya Allah. Oh, hati-hati Mbah Tumijan. Lho Mbah Marijan rasa mati ya pemeneh Mbah Tumijan. Lho. Ame enek wong iki karo mboke dijenengne Gesang. Enek wong jenenge Gesang. Jenenge iki lho Gesang, mati ya. Gesang kok mati. Lho, Gesang iki lho mati. Lah ternyata kok Gesang kok mati. Tangga kula winginane duwe apotek mati ya. Duwe apotek iki lho, lara darah tinggi iki padahal obatnya komplit mati ya. Deh, tenang. Duwe apotek iki lho mati. Pemeneh bakal jamu. Mati niku mesti, neng banyak manusia itu ya termasuk kula barang niku lek ditakoni wis siap nemuni durung. Sehingga sampai Kanjeng Nabi dawuh isnani yakrahu ma ibnu Adam. Enek perkara loro sing diwedeni digedhing gak disenengi anak Adam. Siji yakrahul maut, siji wedi karo mati. Iki ngomongne khol iki ngomongne kematian. Ngono lho. Ngomongne khol iki siji ngomongne kematian. Nomor loro lek ngomong nih khol, kuwi ngomong nih prestasi. Karena wong dikholi niku wong sing di prestasi, Pak. Mula khol niku kangge kiai, mergo kiai kangge prestasi, duwe prestasi. Lek wong biasa iki aja khol, pengeling-eling. Lek kiai iki khol Pak wong. Lek koyo jenengan bareng ya Del, look. Berarti kalau niku rata-rata lak kiai, lek wong biasa pengiling-iling ya yo ya. Nggih, ngono lek wong biasa, ngono. Kaya Mbah Tumijan. Wong niki Mbah Samsuri niki Mbah Yai punya prestasi lho niki dikholi niki. Lho nggih. Prestasi itu penting. Mula lek ngomong niki kiai itu biasanya ngomong nih prestasi. Nah dalam hidup ini sebetulnya usia pendek karo usia panjang itu sama. Karena sing usia panjang yo mati, sing usia pendek yo mati. Lah wong urip iki jane sing penting prestasi, Pak. Idza kana akhirul umri mautan fasawa'u qasiru wat tawilu. Dene dawuh niku. Jikalau akhir kehidupan manusia ki kematian, jane umur dawa karo umur cendhek ki padha. Mergo sing dawa ya mati, sing cendhek ya mati. Nah sing penting dalam hidup ini apa prestasi. Mergo akeh wong umure cendhek tapi prestasine dawa. Imam Nawawi Ad-Dimashqi niku umure sekitar 45 tahun. Tapi prestasinya Masya Allah 45 tahun. Imam Syafi'i niku mungkin sekitar 54 tahun. Prestasine, sapa gak kenal Imam Syafi'i? Pintu beribadah kula karo panjenengan lewat mazhab namine Syafi'i. Niku umure mek 54 tahun. Imam Al-Ghazali niku sekitar 51 tahun. Punya karya fenomenal jeneng Ihya Ulumuddin. Niku umure mek 51 tahun. Jadi urip ternyata sing penting prestasi. Teng Kediri itu ada ulama besar. Namanya Syekh Ihsan bin Syekh Dahlan. Pondok pesantren Jampes Kediri. Gurune Mbah Yai Sodik, Mbah Yai sinten niku ngunut niku Mbah Yai Ali Sodik. Mbah Yai Ali Sodik niku alumni Pondok Jampes lajeng teng Lirboyo. Mbah Yai Ali Sodik niku kagungan guru namanya Syekh Ihsan. Niku umure mek sekitar 52 tahun.
Umur 29 tahun ngarang kitab namine Tasrihul Ibarat. Nyarai kitabnya gurune namine Natijatul Miqat dalam bidang ilmu falak. Lajeng sekitar 32 tahun ngarang kitab namanya Syirajut Talibin. Kitab istimewa yang menjadi materi pelajaran di perguruan tinggi Al-Azhar Kairo dalam bidang ilmu adab, ilmu tata krama, ilmu tasawuf. Niku karyane wong Kediri namanya Syekh Ihsan. Niku umure sekitar 52 tahun. Jadi kok ada wong-wong sing umure cendek tapi prestasine dawa. Gus Dur niku duwe abah namine Kiai Wahid. Niku umure sekitar 39 tahun. Beliau termasuk panitia perintis kemerdekaan Republik Indonesia. Indonesia iso merdeka niku krana panitiane Mbah Yai Wahid Hasyim. Niku umure 39 tahun. Niku dadi panitia perintis kemerdekaan Indonesia. Umure 39 tahun, Pak Wo. 39. Lah awake dhewe umur 70 dadi panitia balapan karung urung tahu. Sampeyan kenal sing namine Jenderal Su. Niku usiane pinten Pak niku? Sekitar 34 tahun niku. Nggih. Hampir semua jalan protokol di kota besar namanya Jalan Jenderal Su. Umurnya 34 tahun. Umur 80 tahun tiga jalan gang buntu orang. Orang itu yang penting prestasi ini. Jenderal Sudirman itu agungan napa niku jenenge? Perang namanya perang napa? Gerilya, menyerang dengan tiba-tiba. Ketika perang niku paru-paru wis tunggal rusak, Pak. Mula ditandu niku. Niku umure 34 tahun. Teng Jakarta niku enek bandara namine Halim Perdana. Niku lare Madura niku. Niku sopir kapal jukuk peralatan perang saking Thailand. Pesawatnya mibur dibedil karo londo. Ceblok. Halim Perdana Kusuma Sedo, Pak. Niku umure selawe niku. Kabeh wong ngerti lapangan terbang Halim Perdana Kusuma. Teng Indonesia niku enek wong pinter nggawe lagu patriotik. Sampai wong batokan apal. Wah, juta gentar membela yang benar, sorak-sorak bergembira sampai di ketibaan marhaban ya nurul aini. Niku sing aran sapa yu? Kornel Simanjuta umure 20 tahun piye? Selawe. Bangsa ini pernah punya wanita istimewa jenenge Raden Ajeng. Raden Ajeng Kartini iki umure 20 lho niku, Pak. Lahir tanggal 21 tahun sing iso ngacung tak tukone vario tet entek wektune. Tahun 1879 Sedo 17 September 1904. Wabeh wong ngerti sapa Raden Ajeng Kartini. Niku umure mek 20, Pak niku. Wah, Masya Allah. Dia wanita hebat, Pak. Bu, lho lek ngono umur panjang dan umur pendek itu sama. Karena sing panjang ya sedo, sing pendek ya lho lek ngono sing penting urip niku urip sing penting prestasi, Pak.
Sunan Ampel niku Masya Allah. Umurnya mungkin 70 tahun, Pak. Saat ini kita ngalam barzah itu sekitar 540 tahun. Sama delok prestasi ini. Umurnya cendek tapi prestasi ini sama delok ini. Mulai bakul weci, tahu isi. Lho nggih. Mulai bakul jilbab, rok, rukuh, petu, sajadah, manfaatnya makomi Sunan Ampel. Sopir mikrolet, elep, bis, perhotelan, tukang becak, wah jutaan orang manfaatnya Sunan Ampel. Jadi Sunan Ampel iki wong sedo tapi iso nguripi wong urip. Sedo lho iso nguripi wong urip. Jadi wis sedo tapi iso manfaat kangge sing urip. Sedo iso manfaat kangge sing urip. Ning kene enek urip tapi nganyel nih. Lek ngono hidup tuh yang penting prestasi. Lah awake dhewe lek arep kaya pahlawan-pahlawan kae ya angel. Lek kaya Jenderal Sudirman, Raden Ajeng Kartini wis angel. Lek ngono awake dhewe ciptakan prestasi di dua tempat. Satu di lingkungan keluarga masing-masing. Jadilah pahlawan di keluarga masing-masing. Mergo Kanjeng Nabi dawuh wong sing apik ki apik ning keluargane dhewe-dhewe. Dadi wong sing apik ki apik ning keluargane dhewe-dhewe. Sing jadi bapak jadilah bapak yang baik. Yang jadi ibu jadilah ibu yang baik. Khairukum khairum li ahli. Orang terbaik di antara kamu itu terbaik ning keluargane. Wis to karo wong jaba loman tapi karo anak bojone pelit elek. Elek. Enten teng mriki bungono iki. Wah, lek karo wong jaba biak biuk tapi karo bojone cawetel enek. Wonge teko. Lungguh ngisor apa lungguh panggung? Lambine batik apa ora? Batik. Aja tusau. Nggih. Yang jadi ibu jadilah ibu yang baik, ngoten. Jadi ciptakan prestasi di tengah keluarga masing-masing. Jadilah pahlawan, Pak. Mergo nyapa lek jenengan hebat. Engko sampean ya mergo wong mati ki ninggalne cerita, Pak. Quran niku sing akeh cerita lho. Allah ki seneng nyeritakne wong apik-apik. Mula awake dhewe ki nyapa teko kon apik karo keluarga. Mergo sing gampang nyeritakne awake dhewe keluarga. Ngono lho. Jadi awake dhewe kok apik karo keluarga, engko jenengan yo diceritakne apik tenan lho, Nduk, ora ning bapak kaya bapakmu lho. Bapakmu ki ya Allah, Nduk, karo ibu sabare. Kok ngeplak getake rong tau, Nduk, bapakmu. Bapakmu karo ibu sayange. Karo ibu lomane. Ibu kita unduk digonceng bapak numpak sepeda motor. Terus nek wong wedok ki nyalip numpak Scoopy. Ibu nyawang, bapakmu langsung muni pengen Scoopy, pengen Scoopy. Langsung dijak nang dealer ditukokne Scoopy, Nduk. Bapakmu. Loh, mane masyaallah. Kowe ndelok wong ahli ibadah ora eneng kaya bapakmu. Bapakmu selawase urip rong tau salat dhewe. Salat mesti jamaah bapakmu. Deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah. Bapakmu Nduk kowe roh dhewe. Pas bapakmu mbok pangku, pas didusi bathuke ngecap ireng, ora kecentus tembok lho Nduk. Ya mergo bapakmu sregep Tuhan, sregep tahajudan. Bapakmu. Dikenang kita menjadi bapak yang baik. Bapakmu kita nek nyambut gawe Nduk gemine. Bapakmu mek pegawai negeri Nduk golongan 3. Saiki deloken gawe iso tuku lemah nang kono, lemah nang kono, lemah nang kono. Saking gemine bapakmu Nduk.
sing dinggeni mbakmu dinggeni kakangmu. Masya Allah barokah Pakmu Nduk. Dadi kenang. Aja malah suwalike, Bu nyapa ayah ki mbiyen terus dikeki lemah kok ngene Mbah ombo. Heeh. Lah kok telas lah ngondo lae. Malah suwalike ngono lho Pak. Dadi awake dhewe lek iso jadi bapak yang baik. Ketika mati kita diceritakan baik. Pun para hadirin, kalau kita bicara haul berarti kita bicara kematian. Nek ngomong nih kematian, dawuh Nabi, dawuh Kanjeng Nabi, manusa ki eneng perkara loro sing gak disenengi manusa. Siji yakrahul maut, takut dengan kematian. Jadi sapa lek dijak ngomong kematian iki wedi. Padahal Kanjeng Nabi dawuh wal mautu khairul lil mukmin. Padahal kematian itu sebetulnya baik bagi orang beriman. Sering kula aturi nyapa awake dhewe iki karo mati iki kok wedi. Satu karena kita salah mengartikan kematian. Mati iki sering diartikan urip ngene iki terus dipendem ning jero lemah. Dadi awake dhewe ngarani mati iki, urip ngene iki terus diseleh jero lemah. Iku gak iso obah, peteng dedet ra enek kancane, ra enek lawange. Jadi persepsi kita ini darani mati ki urip ngene iki dicepit ning jero lemah. Dhuwur dikai papan terus ngisor terus diuruki lemah. Awake dhewe ning kono peteng dedet. Mindset awake dhewe sing darani mati ngono kuwi. Manggen ning kono kuwi. Padahal niku sanes alam barzah niku alam donya wong ketok ning jero lemah. Mula cok kathah to wong tukang duduk kuburan bareng ngono karo kancane direkam. Terus muni ngene, "He wong bakulan." Wong apa? Bakalan. Batokan. Wong batokan aja kemelelet kowe. Isuk lho panggenamu ning kene iki. Jadi iki malah meden-medeni to. Jadi enek lemah luang landak nika digawe ngubur wong, mbok wis dadi iki direkam disyuting karo kancane. Terus meden-medeni iki lho, nggenmu sok aja kemelelet kowe. Iki awakmu sok ning kene. Lha kuwi lak alam donya niku wong ketok kok. Mula kathah to masjid musala iki cah cilik-cilik iki pujian malah medeni ngono kae. Alam kubur peteng dedet ra enek kancane ra enek lawange. Iki kan malah meden-medeni to. Mula lek krungu langsung tak bengoki jere sapa ala jere sapa iki ngono. Lho, alam barzah niku mboten ngoten niku. Wonten kitab diceritani alam barzah niku ya kaya alam donya ngeten iki. Bahkan teng alam barzah niku jenengan iso petuk tangga, dulur kanca, wong tuwa, petuk. Bahkan teng kitab diceritakne wong mati anyar niku begitu masuk alam barzah niku dipapak karo sing mati lawas. Jadi tibane ning alam barzah ning alam kubur kene panitia pemapakan. Jadi nalikane tiang niki desane Bathokan nggih. Jadi nalikane wong Bathokan sedo masuk alam barzahne gapura go wedi. Para-para sampean lingak-linguk nek wong muni assalamualaikum, waalaikumsalam. Duh, yo kok sampean? Heeh. Sampean para mati tahun 2000, heeh. Lha kok ning kene sampean? Heeh, mambengi kanca-kanca rapat diputusne aku kon mapak awakmu. Terus akhirnya sing mati anyar karo mati lawas itu terjadi dialog omong-omongan. Piye yu kabari Bathokan? Mening saiki. Masa saiki iki aku wis ora tau masak yu. Lah nyapa NMBG kok. Lha kuwi piye kuwi? Cah cilik-cilik dikae madyang. Lho diwehi makan beracun, kok beracun gratis loh. Makan bergizi gratis. Oke. Alah, saiki tenan yu. Saiki cah cilik-cilik iki mau adange diteri karo Pak Prabowo. Alah. Saiki enek koperasi merah putih yu, wedi yu. Ning Bathokan wis gawe. Alah. Lha kuwi ge apa, Mbok?
Mbah ge apa kuwi? Saiki lurah kan duwe duwite ge bangun kuwi kok. Mumet saiki lurah. Alah. Duwe diceritakne, cerita. Sampai pernikahan ditakokne, "Kowe wis rabi apa urung?" Urung. Lah, urung rabi, urung. Lho karepe kan njaluk ayu, atik apal Quran, atik anak tunggal, atik njaluke maratuwane sugih, atik loro-loron. Walah urung sampai pernikahan ditakokne. Iyalah, saiki piye wo bathokan saiki masjid kayu apik, saiki nek madrasah diniyae. Walah, ruwame winginane haflah karo khol sing ngaji Pak Lukman. Lho, Pak Lukman iki wong ndi? Wong Blitar. Viral wi. Viral wong. Winginane ngaji ning bathokan, heeh. Sampai teko-teko, iyalah. Ya bar pengajian kuwi aku terus mati, heeh. Lha tenan. Akhire sing mati lawas niki mau ngejak mlebu sing mati anyar. Mbasa mlebu ki kaya enten gazebo. Sing mati anyar takon, "Ke sapa yu kok padha gauyon begigis?" Sapa ke dulurmu, ke tanggamu, ke kancamu, ke wong tuamu. Lha kok begigis? Yastarihuna min karbin syadid. Ke saiki ngaso. Mergo winginane ning donya uripe penuh masalah. Dadi saiki seneng kek. Lho, donya ki panggenane masalah lho yu. Sama nek pengen terhindar metu teko masalah. Nih. Donya ki panggenane masalah, urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit. Lho. Wonge tambah akeh duwite tambah gede masalahe lho. Ndek motor siji karo motor telu masalahe gede motor. Omah tingkat karo ora tingkat masalahe gede omah. Lho. Sampane lek omahe tambah apik, tambah gede tambah masalahe. Wong winginane kula wangsul ngaji kok Kediri ki liwat dalan cilik enten omah apik. Jam 1 ki nek wong wedok ayu nutup pager, Pak. Jam 1 bengi lho. Rek. Supirku tak omongi delok wong sugih, yah mene rung turu cek nutup pager. Sandinge le turu nglenger. Lah napa Pak Lukman? Lah rantai pager. Lha tomong iki. Wis donya iki kok ngene iki yo. Mula sampai wong ngantul nembungne urip ning donya ki sawangsi. Lha sing ra penak tridaran sawangsi nawang ki berarti ora penak to. Kaya godhong suruh siji alus siji kasar. Wis sawangane tapi lek giget padha paite. Wis sing kudungane ora sairi karo tanggamu sing sugih. Sing sugih ki ya pait. Ya ndek Mas. Tanggamu sing kok sawang ayem kuwi balah. Kuwi lagi menyelesaikan masalahnya sendiri yuk. Ora sairi karo tanggamu sing tumpakane Pajero kuwi wong Kemeng. Tanggamu nek numpak Pajero ki lho wong Kemeng liwat, ki lho wong Kemeng liwat. Donya kok. Lho nggih, donya ki masalah tok. Wong rabi bingung jelek rabi ayem. Lah rabi tenan ayem. Peh. Sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tasukane jilbab robani njaluk robina. Masukane lemari es 1 pintu, njaluk 2 pintu, tukane 2 pintu njaluk sing ndak enek pintune. Rabi setahun ini ya Allah sing lanang kuru lah kok setahun setengah malah mati to. Wis donya ngene iki yo ngono lho. Ora ndi anak bingung delek ndi anak ayem, sok eneke dokter kandungan Tulung Agung ditelepon, di WhatsApp saeneke resep ditebus ndak meteng, golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng. Melayu nang dukun ngisore Gunung Kelut ra meteng. Karo Pak Lurah diomongi dukun ampuh ngisore Gunung Merapi kono lho. Melayu rono kebrucut Mbah Marijan mati. Wis ngene iki donya iki yo. Ngono akhire di anak tenan ayem peh anake nakale. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh. Dina-dina mek glegeken. Andile apuk. Ombe ngene nak mimiyeng. Enak nih enak Bu, ibuke njaluk nek ibu tok.
Lha tenang Pak, wis donya iki ya ngene iki. Donya iki panggenane Mas. Mula ad-dunya daru ta'ab wal anak, donya iki panggenane ta'ab kangelan wal anak lan masalah. Mula Kanjeng Nabi dawuh al mautu tatimmun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Wong iki lek pengen tampa nikmat sempurna, mati. Ning kene iki saiki lemah ning pinggir dalan kuwi larang masalah. Tak dudui ning alam barzah gratis. Le. Piye? Wani apa oya? Oya. Oya wani. Lha padahal Quran wis dawuh walal akhiratu khairul laka minal akhirati luwih apik lho timbang donya iki. Ade lek donya ngene iki ya wis masyaallah. Padahal alam barzah iki luwih masyaallah. Mula ada sebuah cerita, ada seorang bapak niku ditinggal mati anake wedok. Susah Pak, susah. Lah nyapa bapaknya susah? Mergo ning nguteke iki pikirane anakku mati berarti dipendem ning jero lemah. Mikire ngono kuwi. Dadi bendina nangis bocah iki piye, Nduk? Ning kono kowe lek atus piye, lek turu piye? Enek selimute apa ora, enek bantale apa ora. Gek ning kono kowe lek maem piye? Gek kowe iki jerah Nduk, gek kowe saiki ning kono dhewe, ndah nene longsone awakmu. Nangis Pak. Seminggu nangis ndak meneng, akhirnya saking keselelek nangis, akhirnya keturun. Mula sampe nek duwe bojo njaluk gelang kalung kok nangis, jarno Pak. Golek suwi-suwi akhirnya keturun, bisa turu mimpi. Mula seringkali kok mimpi digawe dasar to Pak Lukman, kok ning YouTube iki kadang mimpi kok digawe dalil. Banyak ulama-ulama iki sing senengane nyeritakne mimpi, Pak. Jadi kula niki kan santri, jadi melu dawuh ulama. Ngeten lho. Mati ki ana loro. Siji mati nyawane dijabut gak dibalikne neh. Niku jenenge mati bablas. Nyawane dijabut gak dibalikne neh. Niku jenenge mati bablas. Nomor loro nek wong mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh. Iki jenenge turu. Dadi wong turu ki mati. Mula dongane tangi turu apa le? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Jadi wong turu ki mati, cuman nyawane dibalikne neh. Mula nek dawuh annaumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Jadi wong turu ki mati. Mula lek enek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge yo lek sandingmu enek sing turu tulung ndang bengok sing banter iki diterusne apa dinepne. Mergo wonge lek sandingmu kok teklak-tekluk tulung ndang wacakno surat Yasin. Berarti wonge arep. Ketika panjenengan sare Pak, berarti jenengan mati. Kok ngimpi ning sare niku lho jenengan ngimpi ketemu wong sing wis mati. Niku berarti jenengan ketemu di alam kematian. Jenengan mimpi berarti jenengan sedo, mimpekne wong sing pun sedo, berarti wong loro ketemu ning alam kematian. Ngoten lho. Mula ulama kadang gawe dasar mimpi. Lah ini anak bapak anake ninggal mimpi, di dalam mimpinya niku ketemu wong jubah putih. Diduding karo wong jubah putih. Pak, meneng, aja nangis. Ayo melu aku. Akhirnya dituntun tiang niku. Sing ditinggal mati anak wedok terus ngimpi niku. Dituntun akhirnya berada di sebuah tempat yang subhanallah indah sekali, Pak. Teng mriku kuatah lari-lari ngeten iki playon guderan karo nyekel kembang api. Si bapak sing anake mati ki mau ningali kok lho anakku sakmene kae bocah kok ora enek. Bocah sakmene kae digoleki anakku kok gak enek. Akhire takon ngene wong sing jubah putih.
Mbah, anak kula teng pundi? Akhirnya dituntun, ayo tak dudui kalau anakmu ning pojokan. Lho kok anak iki duwingkluk ning pojokan, diceluk karo bapake, "Nduk." Ndangak roh bapake mlayu, bapake ditubruk, "Yah, kula kangen jenengan. Aku ya kangen awakmu, Nduk." "Nduk, nyapa sampean kok ning kono? Nyapa sampean kok gak melu playon bocah-bocah kae? Nyapa kembang apimu kok cekel tok, ora kok sumetnya apa?" Akhirnya si bocah niku matur, "Ya, kembang api iki jane selalu kula sumet ya. Ning pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati. Lah nyapa, Nduk? Ketetesan air mata panjenengan. Ya, panjenengan lek nangis tembus teng kula teng alam barzah ya. Lah kowe kok gak melu playon bocah-bocah kuwi pripun kula ajeng tumut playon mergo nyawang ayah teng donya terus menangis. Menangisi kula ya. Ya, relakan kepergian kula. Kula mboten kados sing jenengan bayangne. Kula berada di sebuah taman yang indah. Akhirnya bapake muni, "Walah, Nduk, luputku ngapura." "Ya wis aku lila saiki, tibane awakmu ora kaya sing tak bayangne." Akhirnya anake mlayu dolanan kembang api, terus bapake tangi malih. Ini menggambarkan bahwa alam akhirat, bahwa alam barzah itu tidak seperti yang kita bayangkan, Pak. Ngono lho. Jadi indah sekali ning kono iki. Playon. Playon ning kono. Playon. Piye? Udah mau ya? Oh ya. Itu awake dhewe iki wedi mati mergo nyapa keliru mengartikan kematian. Terus enek-enehnya apa awake dhewe wedi mati? Karena kita mendengar sebuah cerita wong mati iki lorone nyawa metu teko raga niki. Ketika nyawa ini keluar dari jasad kita, niku lorone kaya hayawan urip, diklentek kulite niku jek lipat 1000. Dadi awake dhewe diceritani ngoten niku terus takut dengan kematian. Nyawa ki metune lorone tenanan. Ternyata teng kitab tafsir Ibnu Katsir sing ngono kuwi kanggene wong kafir. Kanggene wong ngantru, kanggene wong batokan sing punya iman. Metune nyawa iki kaya banyu diadai plastik terus dijojoh dom. Cus. Cur. Mboten krasa. Mboten krasa. Iki nek riwayat dicritakne wong mukmin iki lek nyawane metu arep diliwatne sikile gak kenek mergo sikile sregep ge jamaah. Arep diliwatne lesane sregep digendres Quran. Arep diliwatne mripate sregep dige nyawang Quran. Tangane sregep ge ngelungne sedekah. Akhire malaikat penjabut nyawa mboten langsal enggen medal Gusti. Wis tanganmu tulisana lafat Allah. Jenengku tulisan ning epek-epeke tanganmu. Engko depno ning ngarepe tutuke wong sing arep mati. Akhire didepne, nyawane nguber saking brontone dhateng Allah. Metu niku mboten krasa, mergo nguber tulisan kalimat tauhid Allah. Bu, panjenengan percaya kali Allah nggih? Percaya karo malaikate Allah nggih? Percados karo kitabe Allah nggih? Percados karo rasule Allah nggih? Percados karo takdir nggih? Percados karo dina kiamat nggih? Piye? Budal apa ora? Anggah hoya, Pak. Anjen yo anu. Malih sing marakne wedi mati niki napa Pak? Gawan bayi. Ketika kita berada di alam kandungan, arep dipindah ning alam donya ki emoh. Kaya nalikane manusa ning alam donya arep dipindah ning alam barzah ki balik emoh neh. Lho, biyen jenengan ki teng kandungan dijak metu ya emoh lho, Pak. Padahal karo malaikat diomongi, "Yi bayi, kowe iki ning kono makmu mek getih tok." Kowe lek pindah ning donya enek apel, enek pir, enek degan, enek aqua. Erna-erna. Apa meneh ning Tulungagung, biyuh. Nggih, enek ingkung. Wis erna-erna. Boten. Yi bayi, kowe lek ning kono mek ning kandungan tok. Kowe lek metu roh Kediri, Tulungagung. Roh cerita-cerita barang roh, kowe ning kene harus cerita. Kowe lek ning Tulungagung roh nek dicekel KPK barang roh. Roh awakmu.
Lho tenan, tapi nek kandungan kowe wis ora roh apa-apa. Mboten. Panggah ndak gelem, panggah kerasan ning kene iki padahal makame mek getih. Ruangane mek sebatas itu. Akhire ibuke ngoyok kon metu gak gelem. Ibuke sampe ngeden, ngono ki mek ora metu-metu. Akhire panggah ra metu-metu. Karo ibuke dipiyatne, ngono ki metu ndase tok mlebu neh. Panggah ndak metu. Celuke dukul bayi terus yuk. Celuke bidan dikai perangsang ndak metu. Akhirnya angkat tangan kon goning dokter Ishak. Akhirnya dibedel. Akhirnya dioperasi. Besar. Lera gelem metu. Dipaksa akhirnya dijunjung mari dioperasi. Langsung pindah nang alam dunya nangis. Cara lumrah nyakmu aku kok pindah no. Aku ning kandungane enak no. Nyakmu kok pindah no. Akhirnya wong Jawa paham, akhirnya bola pleke dijak pisan. Ya kuwi jenenge getih sing diarani ciri wong Tulungagung batur niku lho. Nggih napa nggih? Niku getih nggih. Mergo panganane getih akhirnya bola pleke dijak, Pak. Terus akhirnya diseleh ngarep lawang. Lah nyapa? Karepe lek digendong metuno ngingo bolaku jek enek mlebune. Bolaku jek enek ngono, Pak. Demula lek teng Blitar enek bocah cilik nangis, niku bature kon nyiram kembang. Niki enten ya nanti. Lha pancen enek ikatan emosional mergo bayi niku asale makme getih, akhirnya kesenengane iki dijak pisan. Ngene iki lek wong kono muni dalile ndi, ngono ya ndak takon dalil. Lha pancen agama ya ora kudu dalil rasa barang. Lho nggih to. Ani nek ndelok YouTube iki senengane dalil. Halal bihalal iki dalile apa ora eneng. Kono ora ngenekne halal bihalal tapi ngenekne silaturahim setelah Idul Fitri ya. Ya ora yo halal bihalal kuwi. Winginane nek wong Tulungagung oleh wong Blitar mek perkara kembar mayang geger. Dadi wong Tulungagung niku ora oleh wong Blitar. Lah wong Tulungagung iki pahame iki paham blok kono. Aja nggih kembar mayang, Kanjeng Nabi iki nikah ra nggih kembar mayang, nikah iya ra nggih kembar mayang. Sampe nek nikahne anake awake dhewe kembar mayang berarti ra manut Kanjeng Nabi. Kuwi besane sing Blitar diomongi, mergo ning Blitar direjakne. Lah wong Blitar iki lek ngrabekne anak ndamel kembar. Nah, keluargane Blitar niku ya mek muni nggih ngono timbang geberah karo besan nggih, mboten napa-napa. Mboten usah damel kembar mayang, tapi batine muni lah sing sir mantu aku ya cak nyirku ta. Nah, akhirnya basa ning Blitar dikene kembar mayang, akhirnya kula ken ngaji. Kula nembe dugi dianu, "Yi, mungkin jenengan aturne kembar mayang nggih. Niku besan kula lungguh ngajeng niku polisi niku. Niku mboten cocok karo kembar mayang." Oh, alah. Akhirnya tak ngomongne kembar mayangi oleh apa, ora sing ngomong gak oleh ki lho sapa. Wong Jawa ki lek berharap kebaikan seringkali diwujudkan dengan simbol. Jadi wong Jawa senane gawe simbol, Pak. Biyen wong Jawa ki lek arep meteng, lek napa lek arep babaran, kuwi senengane gawe simbol seneng sedekah jenang procot. Lah nyapa nggih jenang procot ya harapane ning Allah muga-muga bayiku lahir lancar, mak procot, aprocot. Mula senengane sedekah jenang. Nah saiki wis ora eneng, mula lek babaran rata-rata operasi sesar, mergo wis nangge jenang procot. Mulai wis lahir dikai simbol jenenge iwel-iwel. Iwel-iwel iso bahasa Arab walidain maknane wong tuwa loro. Ilate wong bathokan muni walidaini wangel wali. Lah nyapa jika iwel-iwel harapane muga-muga sok lek gedhe beneh karo wong tuwa loro ni. Mulai wis mati karo wong bathokan dikai simbol jenenge apem. Apem iki saka bahasa Arab afun maknane ampunan. Harapane muga-muga sing mati dosane dinga enek kene wong mati digekne weli-wel. Kuwalik. Lah dalam Islam simbol boleh apa ndak? Lah terus aku tak takon ning Islam ning Indonesia iki apa sing gak simbol? Sampe nek wong NU duwe simbol bintang 9. Enek gambare donya. Nyapa simbol bintang 9, simbol wali 9, enek sing dawuh simbol Kanjeng Nabi, sahabat papat, imam mazhab papat gelem 9. Gambar donya ditaleni tampar. Muga-muga sak donya melu NU taleni tampar ben ora ucul. Kuwi simbol.
Mula sampeyan nek enek masjid kok enek simbole NU ki masjide wong NU. Wis anak-anak dulur awake dhewe iki jenenge Muhammadiyah, duwe simbol jenenge matahari. Nyapa ora sak langite pisan, lha iki aku sing radong. Takon Amin Rais kuwi ngerti kuwi. Jadi wong Muhammadiyah iki duwe simbol matahari, terus tak takon, dalil mundi apa enek jeneng Nabi pian duwe simbol matahari? Kuwi berarti bid'ah. Ora eneng, di Nabi ora tau simbol matahari, Pak. Tapi mereka mengatakan, lho kowe kok gawe kembar mayang apa nek simbol jeneng Nabi apa tau gawe? Lah jeneng Nabi apa tau gawe simbol matahari? Aduh gak entek gak enek, Pak. Sama nek PKS duwe simbol apa? Bulan sabit. Sama nek PDIP duwe simbol banteng moncong putih. Nyapa kok banteng ora gajah? Sama nek Golkar duwe simbol ringin. Sama nek P3 duwe simbol Ka'bah. Nyapa ora sak Masjidil Haram pisan? Bahkan bangsa ini punya simbol jenenge burung garu. Nyapa ora burung emprit, Pak. PKI lho duwe simbol Palu Arit. Wong awakmu duwe simbol lho, wong Jawa ngrabekne anak dikai simbol kembar mayang kok kritik wiji bid'ah lho. Mbok yo titik eding aja ngono to lah. Lah nyapa jenengan nek ngrabekne anak nggih kembar mayang, sampeyan diharapan muga-muga anakku sing rabi kaya kembar mayang. Kembar ki padha, mayang ki karep. Wong rumah tangga ki pokok karepe padha, muncul sakinah mawaddah warahmah. Wong gampang pegatan iki mergo karepe ra padha. Nek karepe padha rukun, sing lanang seneng dolan, sing wedok seneng dolan. Padha to? Duit becekan tek gawe dolan. Ya ora masalah pancen wong loro padha seneng dolane, rukun. Sing lanang koproh, sing wedok rukun. Sing wedok lek umbah-umbah seminggu mek dikum tok. Sing lanang roh ya ora nesu wong sing lanang ya. Sing wedok iki ora-koran dikum, sing lanang roh ya ora nesu wong sing lanang ya. Oprah. Sing lanang lek nyepot sempak celeh meja makan kok. Sing wedok ya ora nesu wong sing wedok ya. Sing lanang seneng pedes, sing wedok seneng pedes. Padha ta? Bendina blendi, kadung mencret bareng. Paling mek kira-kira ning WC ndang to ya, nyekno rung metu lho. Lah ngono kok dadi. Lho kesimpulane piye nggih kembar mayang kono, ora nggih kembar mayang ya. Pun. Yang kedua, awake dhewe takut kematian itu karena gawan bayi. Ketika kita masih dalam kandungan, dipindah teng alam donya niku mboten purun. Begitu kita pindah teng alam donya nangis. Nangis. Suwi-suwi nangise bendina ki malih seminggu pisan. Maune seminggu pisan malih saulan pisan. Akhir kok saiki gak tau nangis kerasan neh. Iki kan kerasan neh dijak pindah rono kan emoh neh iki. Iki kan kumat kaya sing diinginane kae. Nggih napa nggih? Sing nomor telunya apa kita takut dengan kematian? Itu klasik jawaban kula karo panjenengan. Urung duwe sangu. Dadi awake dhewe karo mati wedi mergo rumangsa ora ndek sangu. Terus jenengan bendina salat lho digawe apa? Yo. Sampeyan bendina salat 5 wektu nggih. Padahal dawuh Kanjeng Nabi di antara dua salat itu ada ampunan Allah. Jenengan nek salat subuh bareng ngoten salat zuhur, waktu antara subuh dan zuhur itu dosa jenengan di ngapura. Pokok salat zuhur karo ngasar, waktu di antara zuhur dan asar itu dosane di ngapura. Iku nek dawuh wong iki lek sedina sewengi salat ping 5, ki padha karo sedina sewengi adus ping 5, resik napa mboten? Nah terus nyolat iki lho kok apa? Kok muni duwe nyangu iki lho. Hoi. Yo kurang akeh. Dinten nek wong wedok ngedangne sing lanang, kuwi upa sitok ganjarane sitok. Sampane bendina ngedangne sing lanang iki, upa sitok oleh ganjarane sitok. Adik bojomu ki mentang. Pira ganjaran sampean? Dinten nek wong wedok gelem ngumbahne klambine sing lanang sitok kene riwayat jenengan diparingi 2000 kebaikan, dimaafkan 2000 kesalahan. Kuwi lho, ngumbahne sempak sitok iki. Gek sempake bojomu pira yu?
Nek dawuh dinten nek wong wedok ngumbani sing lanang kuwi didongakne sekabehane makhluk Allah sing kena sorotan srengenge. Peh. Ganjaran sampeyan masyaallah. Yo. Sregep sedekah nggih. Besok enek ning akhirat wong wedok nakal kuwi mlebu swarga. Mergo nyapa? Mlaku lewat padang pasir, roh kirik niku ngubengi sumur. Lah nyapa kok mubeng mergo ngelak arep njukuk banyu ki mboten saged. Lah wong wedok nakal ki ngerti langsung nyepot sepatu, mudhun nang sumur dige nyibuk banyu, banyune diombekne ning kirik. Mek gara-gara sedekah banyu sak sepatu, sak gelas iki lho, sok mlebu swarga. Kirik iki lho. Ngombeni kirik. Ngombeni kirik. Sampeyan selamatan 7 dina 40 nyatus pindak pisan pindak pindho nggih Bu nggih. Mulutan ya selamatan, rejepan ya sedekah, arep Ramadan ya unggahan. Biyuh, malam Jumat yasinan. Biyuh. Ngombeni kirik. Lah awake dhewe iki lek rumangsa randi sangu lho terus jenengan kok kaya ndek keyakinan nek Allah gak nampa ngamal ibadah kula karo panjenengan. Wah Allah ki dawuh Allah ki ora niyak-niyakne kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Bu. Oke ora sangune. Lho sampean dadi wong Islam ki modal istimewa. Allah dawuh wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jok pisan-pisan mati kejaba netepi agama Islam. Kanjeng Nabi dawuh man dakhalal Islam dakhalal jannah. Sapa sing mlebu Islam mlebu swarga. Piye? Budal apa ora? Sampeyan ki duwe modal rawani Bu. Dijak ziarah Wali Songo muni randi sangu. Padahal Satpam BRI lho sampai apal. Nabung neh. Sampeyan iki lho sing jaga masjid nyapa jamaah neh lho. Lho sampean ngaji iki nek gawe modal, endi-endi nek wong gelem teko nang majelis pengajian, banallahu baitan fil jannah mi yakutin hamru ala arbauna baban. Sapa ki gelem hadir nang majelis pengajian, Allah mbangune omah ning swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Sampeyan sregep ngaji Bu nggih. Kaya ngono ki lho diranti sangu lho. Duwe modal rawani Bu. Muni ranti sangu. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi dawuh Nabi. Baca Quran, Quran akan menjadi penolongmu ketika di hari kiamat. Masya Allah. Yang paling istimewa dari sekian banyak bekal salah satunya apa? Anak soleh niku lho. Lho sampean iki lek duwe anak soleh, Masya Allah. Mula kula karo panjenengan iki karo Kanjeng Nabi diperintahne kon rabi. Lek wis rabi nyapa ben duwe anak. Mergo anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Niku lho pentingnya anak. Anak iki modal istimewa. Lho nggih, wong iki lek duwe anak saleh mati ki mek ketoke hakikate cek urip kok. Wong lek duwe anak saleh mati ni ketoke Pak, hakikate cek urip. Saman kok mati ninggal anak saleh, saman gak salat tapi oleh ganjarane salat. Mergo nyapa? Anak sampean salat. Mergo Quran dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Aku ki mbales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Ora terima kebaikan sing diwales tinggalan-tinggalan kula karo panjenengan ya dibales. Lah tinggalan sing paling istimewa ki tinggalan anak soleh. Sampeyan wis sedo ora iso sedekah, tapi sampeyan iso bendina oleh ganjaran sedekah mergo ninggalne anak soleh sregep sedekah. Anak itu tinggalan istimewa. Mula awake dhewe kon rabi karepe kon duwe anak. Mula wong lanang iki lek milih bojo ora oleh angger-angger wong wedok. Kon golek tipe wong wedok sing jenenge alwalud. Alwalud ki maknane golteng, lek disenggol gampang. Ben duwe anak. Wong wedok kulite ireng metengan kuwi luwih mending tinimbang kulite putih tapi nek meteng. Mula metengi ganjarane gede, sampai ben didorong ben duwe anak. Dinten nek wong wedok meteng pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan,
pendakwan oleh ganjarane poso tanpa poso. Meteng. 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 Ndi nek wong meteng kok sedo, insyaallah sahid. Mergo lek sedo bengi berarti sedo tahajudan, lek sedo awan berarti sedo dalam keadaan berpuasa. Wong meteng istimewa. Bu. Meteng nggih. Lek bojomu takon mbok sing ngaji mes sapa lho Pak Lukman apa judule? Kene tenger-tenger yo penak ya wong wedok meteng koyo ngono ganjarane. Kuwi ganjarane sing meteng Pak, tak duduhi. Luwih gedene ganjarane sing ngetengi. Mula aku bar pengajian mak caca cekel mak, nyapa ya meteng. Lho nyapa anak kita butuhkan, mergo anak iso ngangkat derajate wong tuwa iki lho. Bahkan anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak iso ngangkat derajate wong tuwek teng akhir. Akeh ning donya mulya mergo anak, akeh sok wong ning akhirat slamet barokahe anak. Ya Allah, biyen ning Batokan anake cilik-cilik 12 uripe magersari ngene wong sugih. Kok arep gawe omah tuku mobil, tuku motor. Kena dipangane bejo kok. Bosok anake 12 gede-gede, nek sing dadi tentara, polisi, guru, enek sing dadi perawat, enek sing dadi dokter, enek sing pedagang, petani sukses. Akhirnya wong tuane diangkat derajate, digekne omah, tukokne sawah. Neng Blitar kathah wong tuwek dihajekne anak, wong tuwek diumrohne anak. Tangga kula iki taun winginane loro iki dihajekne plus Pak karo anak ini. Iki lho, anak iso ngangkat derajate wong tuwek iki tenang. Kadang sepele sampean duwe anak iso dadi MC ngene poh. Poh. MC ini sapa iki? Mbokmu enek. Wih, lek ibumu enek sandinge dijawili. Nyapa to yu? MC ini sapa? Anakku. Ora enek sak bathokane sing iso dadi MC kejaba. Acara opek MC ini mesti lek ibumu enek awakmu dipoto diunggahne ning grup RT. Sapa yu kuwi? Anakku. Sampeyan dige status. Mari dipoto guys status bahagianya malam hari ini anakku menjadi MC. Ditenan ya jadi MC teman wis. Apa meneh sampean duwe anak iso qiraah ditampil nih malam hari ini tandinge diciwiti. Aja omong ta yo rungokno sing qiraah. Sapa? Anak. Ora eneng ning ngantru sing iso qiraah kejaba. Acara apa sing qiraah mesti wah, dia anak iso jadi iso qiraah masyaallah. Duh anak sampean rasa gumun yo lek ning Batokan enek wong jagongan senengane nyeritakne anake. Enek apa ora? Ora enek ora sing lek jagongan rewang nyeritakne anake, becek nyeritakne anake, ning pasar nyeritakne anake. Enek apa ora wong wedok ngono kuwi? Wong iki teko to? Kacamataan ora? Aku pengenane muni kacamataan ora lho kok sing kacamata cowok poti kabeh. Lho nggih pancen anak wong kadang sepele Pak Lurah. Lho iki Pak Lurah iki. Juh kere. Oh ya ora pamit iki lho. Kau nek cerita sing ngene lho. Saestu gak roh lah kula pindah. Woro-woro kuwale kan lho Pak Lurah lho ilang wong iki. Pret. Lho kadang sepele Pak Lurah, teng kantor desa iki lho Pak Lurah ngenekne Agustusan. Mek lomba grakoti kerupuk anakmu menang ipih. Lho tenan kok ceritane nyapa yu? Mulai. Anake ngantuk. Pun jenengan wangsul Bu. Nggih napa nggih? Mek lomba grakoti kerupuk anakmu menang lebih. Ning ndi kok critakne ning pasar becek rewang kowe krungu ora wingi ning kantor desa nyapa. Anak lomba grakoti kerupuk nyapa. Lah iya nyapa. Lah iya nyapa. Juarane kena anak kowe alah. Juara piro yu ajeg juara 4.
Lah pesertane ya mek papat kuwi. Lho anak iki masyaallah. Apa meneh sampean duwe anak salih, apa meneh sampean duwe anak salihah masyaallah. Awake dhewe sok bakal mati. Ujian sing paling abot ketika nyawa ini mau lepas dari raga. Mergo setan nek nggodha kula karo panjenengan tenanan. Mergo setan punya cita-cita lek iso manusa mati gak nggawa iman. Suul khotimah. Di saat inilah kula karo panjenengan perlu didampingi anak-anak sing salih salihah. Enek wong arep mati duwe anak telu sing siji pinter nyanyi, pinter puisi, pinter ngaji. Kira-kira sing diceluk sing pinter? Lha apa pinter puisi gak oleh, apa pinter nyanyi gak oleh, tapi lek gak pinter ngaji nelongso sampeyan jangan. Lha nggih. Anake arep mati, anu ibuke arep mati diceluk, "Nduk, ayo ditunggon ibumu." Ditunggoni. Delok ibuku ambekane Senin Kamis lho. Selasa karo Rebo wis ora ambekan ibumu. Nduk ditunggoni, nduk diwacani surat Yasin apa arok mboten sakit lho. Kowe biyen gak tau ning Madin mboten. Sekolahmu SD, SMP, SMA terus kuliah. Gak iso ngaji mboten. Lah piala sakmono kae nika juara nyanyi. Lah kok wong tuane arep mati ra diwacani Yasin malah dinyanyekne to. Lah kok kupinge disanding, pokoke joget, pokoke joget. Tun mbokmu. Ibuke langsung ai. Duh tenan yo. Apa sing pinter puisi? Nduk, ayo ditunggoni ibuke. Nduk, diwacane Yasin mboten sakit. Lha kowe ora tau ning TPK Madin mboten. Lah piala kae niku juara puisi. Lha kok ibuke arep mati. Ya Allah, malah diwacane puisi. Kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk mangga sing pinter. Nduk ning TPK nggih, ning Madin nggih, sekolahmu SD, SMP, SMA, kuliah nggih, karo ning pondok nggih. Sekolahmu MI Sanawiyah Aliyah iso ngaji, kula bolak-balik khatam Quran. Anak yang pertama nuntun ibuke dengan perlahan-lahan, "Bu, zikir Bunda, zikir." Anak yang kedua, "Bunda, la ilaha illallah." Anak yang ketiga, ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. Dawe tafsir Yasin dinti nek wong arep sedo diwacane surat Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu, yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Krana anaknya alumni Madin Baitur Rahman, Darur Rahman, dengan gagahnya, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Pling. Nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasan nyawa diiringi dengan zikir, diiringi dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnal Masya Allah, tenang. Sampeyan bercita-cita anak jadi tentara, polisi, monggo. Tapi anak panjenengan kudu pinter ngaji. Bah, duwe anak ra iso ngaji nelongso. Wong tuane arep mati ki mek mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbokmu mbuh sawi men." Nek ngaji ngono ki arep poso ning kuburan, arep bodo ning kuburan. Tapi nek ngaji akhire mlebu arit karo sapu. Ya Allah, teko kuburan mek besik-besik bar disaponi. Boro-boro macane kulhu falak binnas blas, boro-boro nahlil blas, bar disaponi lho kok pamit ning mboke. "Mbok, aku mulih." Mboke ning alam kubur joret, "Piye to ki?" "Bu, putrane ngaji nggih." "Nggih." Jadi anak ki lek salih salihah mampu menghantarkan, mampu menjadi wasilah kula karo panjenengan menggapai kehidupan akhir yang husnal khatimah. Saleh wis ning alam barzah. Anak ki lek saleh wis ning alam barzah, masyaallah. Jeng Nabi dawuh, "Amalul walad amalul walid." Kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Anak ning donya deres Quran, wong tuwa wis mati oleh ganjarane maca Quran. Sampeyan iki lek teko nang pengajian iki sing oleh ganjaran mboten jenengan tok, wong tuwa jenengan sing pun sedo oleh ganjarane. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi,
Kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis sedo. Mula aja kaget besok nek ning alam barzah, ning akhirat akeh wong batokan gak rumangsa di kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, "Yu, dalem malaikat, ayo melu aku teng pundi mlaku-mlaku." Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan, malaikat napa tumpukan niku ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Iya, aku ngerti kowe mbiyen belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lah tapi kula kok diganjarane maca Quran, anakmu ning batokan. Saiki pendak bar salat deres Quran. Deres Qurane anakmu dadi deres Quranmu, mula ganjarane maca Quran PN. Subhanallah. Mlaku ruh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa malaikat? Sedekah. Gadane sinten malaikat? Tekmu. Lho. Lah kula pelit-pelite tiyang batokan malaikat. Yo aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampani lek kon becek ra tau nyang to. Nah tapi kula kan ganjarane sedekah, anakmu ahli sedekah. Awakmu ninggal dislameti 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Anakmu lek budal nang masjid nglebokne dhuwit nang kotak amal. Sedekah anakmu dadi sedekahmu, mula ganjarane sedekah PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho jeneng kaji malaikat. Iya aku roh. Kowe biyen arep daftar gak sida to dhuwitmu kok tukane Avanza. Lho tapi kula nganti ganjarane kaji, bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang batokan beneh, kok tinggali lemah cengkal 300. Lha kok awakmu mati diamanahne kaji karo anakmu. Barokah diamanahne kaji karo anakmu. Mula ganjarane kaji PN. Lajeng nek cahaya begitu indah malaikat napa niku ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten malaikat? Tekmu. Lho. Lah kula mboten nate tahajudan malaikat. Iya aku roh. Kowe jane bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Antek nguyuhmu nak nyami uyuh iya. Lho tapi kula kok diganjarane salat tahajud, anakmu sing kok dele pesantren pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjarane salat tahajud PN. Lajeng tiyang niku denger-denger Pak teng alam akhirat. Lajeng matur malaikat. Nuwun sewu kepareng matur kok kabeh-kabeh ganjaran. Terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab, dosamu entek jik. Lho kok sakit malaikat? Bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang batokan pendak bar salat gak tau leren nangis nang Allah. Jaluk nang Allah, matur nang Allah, donga nang Allah. Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah panjenengan ngapura dosa kula. Panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula. Sayangi bapak ibu kula ya Allah. Kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Lah kok tangisane penjaluke dongane anakmu, rengekane anakmu dituruti karo Allah, dikabulne karo Allah. Barokah anakmu terus jaluk ning ngapura dosamu entek jik. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Lho napa niku malaikat? Ya kuwi jenenge raudhatun min riyadil jinan. Ya kuwi jenenge taman dari berbabatan surga. Pinarak nang kono enten ana sampai besok dina ki ya. Masyaallah. Bu, putrane ngaji nggih. Ngajine terus nggih. Wis bene awake dhewe bodho, sing penting anak-anake pinter. Orang tua yang hebat, orang tua yang mampu melahirkan anak-anak yang hebat. Soalnya sampean dilebokne kelas ya wis angel. Saiki dijak ngaji angel wis anake kon ngaji. Lho nggih mergo uteke awake dhewe wis kakean centelan yu. Ning kene enek kredit sepeda motor. BRI jilbab ra lunas-lunas. Golek emes angel. Wene senorno belajar niate salat subuh angel. Kon niat subuh rakaat ini panggah ngengkel roke ngatini. Rakaat ini roke ngatini manggah ngono. Wis bene awake dhewe ngaji wis ngaji ngeten iki melu muslimat, melu fatayat. Nggih, pengajian NU melu. Wis ngoten mawon. Nek dilebokne kelas wis angel. Dadi anak ki sok ning alam barzah
Ketika kula karo panjenengan teng alam barzah maksud kula ternyata anak iso mapakne wong tuweke berada di taman surga. Solek wis kiamat. Kanjeng Nabi dawuh inna tifla yajurru bi abawilal jannah. Anak niku besok yajurru batek. Sapa anak bi abawihi kelawan wong tuwa lorone anak batek nang di ilal jannati nuju swarga. Wonten tafsir Ibnu Katsir diceritakne Pak, anak ki lek mlebu swarga. Begitu masuk surga niku lingak-linguk, ditegur karo malaikat, nyapa lingak-linguk? Bapak ibu kula teng pundi? Subhanallah. Jadi anak ki lek mlebu swarga sing ditakokne dhisik ki ora kok apa nikmate swarga. Bapak ibu teng pundi? Iki lho mulyane anak saleh. Mula diceritakne Imam Al-Ghazali besok enten lare digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga mandeg jegrek, Pak. Malaikat dawuh udkhulul jannah he mlebu swarga mboten malaikat mboten mlebu swarga mboten lha nyapa kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Malaikat tegas ora iso kowe ngejak bapak ibumu ora iso kowe dadi anak soleh bapakmu enggak soleh ibumu enggak salihah kowe dadi anak jujur bapak ibumu ora jujur. Welek ngarit isine suket tok bapakmu suket campur semangka. Welek rewang jujur ibumu lek rewang mulih mesti ngenteti iwak ora iso. Kowe dadi anak ahli ibadah bapak ibumu ora patek ibadah ora iso. Langsung lari-lari membalas dengan tegas. Betul malaikat leres. Lek bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Lah terus jenengan napa mboten ngerti kula dadi anak salih salihah itu buah jerih payah kedua orang tua kula. Kula di sekolah nih TK, SD, SMP, SMA, kuliah teng pesantren S1, S2, S3 niku sing kangelan ngragati bapak ibu kula. Kula di sekolah nih TP Ki Madin sing numbasne seragam, sing numbasne kitab teng pesantren bapak ibu kula. Bapak ibu kula kerja siang malam peras keringat banting tulang niku mek pengen dadekne kula anak-anak sing salih salihah. Lho tenan lho yu, sampean iki lek ngomongne anak, urip sampean iki mek entek ge ngurusi anak kok. Nggih napa nggih? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Lho tenan, Pak. Apa to penjaluke anak gak kok turuti? Lek sampean mampu njaluk motor, tukokne gelang kalung, tukokne klambi, tukokne njaluk omah, kok gawekne sawah, kok lungne lek sing njaluk nek perlu nyawa yang jaluk kok wehne kok Pak nek njaluk anak lho sampean iki uripe sing paling sampean belani tenan anak lho kok anak mlebu swarga ora dijak niki cara kula lho koyoke kok ora pantes lho lek perlu nyawa lho sing njaluk anak kok wehne lho tangga kula iki anake wedok mati Pak bapak iki seminggu nangis Pak kula entuk rong dina ki takziah anak wedok kula ninggal Pak Lukman cara nyawa kena dijolne estu tak ijol nek ben kula sing mati dhisik empun anak kula. Ya Allah. Kula lagi punya kesimpulan, tibane wong tuwa iki lek mbelani anak sampai nyawa ki lho diwehne. Nggih napa nggih, Bu? Sampeyan nek ndek anak lara gak mari-mari, wani kok sampeyan ngijolne penyakit. Lho, sampeyan kok anakmu lara gak mari-mari, wani matur nang Allah Gusti lah penyakit kena dipindah, pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Mun anak kula sing lara ben kula sing lara. Sampe nek mbelani anak iki sembarang kok wehne yuk. Sampai sendok lho kok jenenge anakmu yuk. Piring kok jenenge anakmu, mangkok kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu, gelas kok jenenge anakmu. Yo. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to yuk. Lho tenan. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten malaikat. Ibu niku lek nyambut damel golekne ragat kula budal peteng mulai peteng tengah malam budal, bledek budal, udan budal. Malaikat, ibu niku lek nyambut damel estu. Sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Malaikat terus muni lek mlaku piye? Lah iya lek sirah digawe sikil itu lek mlaku piye? Waduh dirungokne lho kok. Salahmu ngrungokne tenanan. Akhirnya malaikat mboten saged jawab matur dhateng Allah Gusti.
enten rombongan lari-lari saking Batokan badhe dipinarak ing swarga mboten purun. Lah nyapa nyuwun kalih tiyang sepah kaliye? Ya mono lek ngamali ra padha mpun. Lah apa alasannya? Alasannya mereka hebat karena kehebatan kedua orang. Akhirnya Allah dawuh, "Oh, bocah-bocah ki ora enek kangelane wong tuwek rasane angel dadi anak saleh-salihah. Wis semono kon mlebu swarga pisan karo bapak ibuke." Akhirnya malaikat mandap lari-lari ngenteni ngene lungguh ini. Ngene iki lungguh ini kok sing mburi bengok pripun malaikat? Beres, Bro, beres. Akhirnya karo malaikat celuk sitok-sitok, "Rene. Enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?" Sok ning kono nek HP yo, ora nek HP lek goleki piye? Wong sok ning alam akhirat wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Batokan. Mulai ning HP yo angel no, Pak. Akhirnya dikasih nomor HP niki nomor HP ini bapak, niki ibu. Langsung karo malaikat di WhatsApp. "Kang To, dintane anakmu ning lawangi swarga lho." Kang To langsung bales, "Oke." Ibuke di WhatsApp, "Yutun, dintane anakmu lawangi swarga lho." Yutun langsung bales, "Yes, tarik sing semangka." Langsung bapak ibuke bales, "Lho kok nerusne? Nuwun sewu malaikat, tulung di Sherlock." Lewat ora percaya tak critani udil iki. Akhirnya karo malaikat di Sherlock, akhirnya bapak ibu manut karo Sherlock nganan ngiri 300 meter kanan, nganan ngiri. Akhirnya petuk anake, lah kok tangan tengene anake nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane anake nyekel tangan tengene bundane. Ya juru bi abailal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surga Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solih koyok ngene lho kok ngaji ra penting. Anak niku lek hebat menghantarkan kula karo panjenengan sampai berada di surga Allah. Seneng ya pun di anak saleh-salihah nggih. Di anak pinter ngaji seneng nggih. Insyaallah ki anak-anak sampeyan biyen digorene ora ya iso ngaji to. Sakniki ora ya pinter ngaji. Biyen ra iso maca Quran, saiki pinter maca Quran. Biyen ra iso salat, saiki pinter salat. Biyen ra iso wudu, saiki pinter wudu. Ki sing kangelan mulang wong tuane apa gurune. Anak-anak sampeyan iki lho pinter ngaji ki sing kangelan wong tuane apa gurune. Sampeyan ra kangelan blas. Ngono ki ya tau kok nek kongguan guru-guru mriki. Blas, kongguan blas. Wafer. La ilaha illallah. Wafer le blas. Roti Roma. La ilaha blas. Iyalah, jilbab sarung ya blas. La ilaha illallah. Terus bulanane piro ning kene? Gratis. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gratis. Lho saiki titip pedah iki lho ning pasar 2000 yo. Kuwi lek saulan swidak. Ngono ki pedahmu kok titipne ngono iso ngaji apa ora? Iya, saulan swidak titip pedah. Kek ning kene saulan innalillahi rajiun. Saiki mlebu ning toilet lho ning terminal barang 5.000. Ya tenan. Aku winginane bayar 10 ora nek susuke kon nguyuh neh kok. Dengu. Deh. Nguyuh iki lho 5.000 peh ning kene gratis. Gurune wonten niki, Pak. Pundi gurune niki? Mboten enten gurune niki. Sitoke gak nek niki gurune sing hadir pundi niki? Iki gurune niki. Ini guru-guru madin niki. La ilaha illallah layakno kuru-kuru. Masalah gratis lho. Biyo. Piye boleh saulan 50. Lho sapa muni pindah iki? Sapa? Lho, mulang anake abot lho yu. Sampeyan tau mulang to? Bih. Kula ki ndek anak lanang loro ki biyen jaman ming Madin iki tukaran karo kancane. Lek wis tukaran nangis mulih. Wis jengkel kula. Lho sampeyan mesti mulih nangis. Iki ngedu bapakmu karo guru-guru Madin ngene iki carane. Wis mulai sesuk rasa ngaji tak ulang dhewe. Akhire kula ulang pendak bar salat subuh. Manut anak kula bar subuh tangi ngaji kali kula. Kuat pirang tahun? Alhamdulillah kuat seminggu. La ilaha illallah mulang anak ya Allah abote. Duh Masya Allah.
Piye lek swidak? Lha kok do sariawan iki piye iki? Lho guru-guru TPK iki apa tenang to ngene iki? Ning ndi kesusu, ning ndi kesusu, becek kesusu. Mek ngelungne amplop tok. Lho, Mbak, mak mesik, mboten. Selaknya apa to? Mulang TPK. Wih. Kayak ngono kuwi. Selak mulang Madin. Numpak sepeda motor iki tenan rong tau presnel 4, 7,5. Bilani anak-anak kalau karo panjenengan nek ngono gratis iki. Guru-guru kene batin terus. Oke. Loh anak kula niku Pak, niku sekitar 10 atau sampai 15 tahun yang lalu. Suatu hari iki moro-moro bar maghrib deres Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Tanpa terasa air mata itu menetes, Pak. Bojo kula tak amungi, Dik, delok anakmu. Aku karo sampean sak kurep ora tau kangelan mulang. Hari ini anakmu pinter maca Quran. Sing entuk ganjaran dhisik dhewe aku karo sampean. Tak takokne piro SPP ini? Sekitar 15 tahun yang lalu. Niku 15.000 yo. 15.000. 15.000. Diomongi mek mentelenge. Iki sing tak petung kene iki lho. Nek kene iki penakan. Lah kene mbok tak jak 150 sak wulan siap, tapi lek ora petung karo kene, kowe ke omah digejrok mengko. Sampe nek kene Pak, 150 siap nek omah lambe kok amen siap. Kowe roh ora lek brambang larang lah ya, mbok ya omong ki ditata ta lambene. Tapi lek wis kene oke, anut sing kene. Yang ngomongin sing kuduan-kuduan iki. Bojoku tak omongi mulai sesuk bayaran setahun pisan ning awal tahun. Nenten apa mulang anak ki abot ki anakmu saiki pinter maca Quran. 15.000 wis 10 tahun yang lalu. Loh, kula ngene iki ngajak petung sampean mergo kula mesakne. Mau tak aturne anak ki lek mlebu swarga ngejak wong tuane. Lah nyapa? Mergo wong tuane duwe kangelan. Kula kuwatir anak sampeyan mlebu swarga, Pak Bu, jenengan roh le ning ndi ning akhirat kuwi? Le ning ndi teng swarga? Bapak Ibu melu le, melu gratis kok melu. Piye lek 70? Lho, tenan lho. Anak kula niku jaman teng pondok nate diniahi niku SPP ini tingkat 3 Pak Lurah. Sak wulan niku 50, 100, 150. Gurune muni ngene, Kang, santri, lek bapakmu sugih milih 150, lek bapakmu sedeng milih 100, lek bapakmu mampu 50 ya 50. Lek bapakmu ora mampu muni ya Le, santri, kok tak aturne Mbah Yai ben digratisi. Anakku ki ora pamit kula, ora pamit bapake, lha kok mbunderi sing 150 to. Iki tenanan iki. Akhire tenan nyodorne pas tak indangi niki Mbah SPP ne. Lho, lagi anak sing 50, 150 sampean kok milih sing 150 lho, kok gak omong bapake sik. Anu Mbah Yai dawuh, Le, bapakmu ki lek ora iman karo ragatmu, Allah ya ora iman lek ngesoki rezeki bapakmu. Kula kepengin abah sugih, mula kula milih sing larang ben Allah ya mboten iman ngesoki rezeki abah. Kok pamer ora ayu. Kula ki nate sampe kaeling kula setahun ganti mobil ping 3. Mergo nyapa? Ora iman karo ragate anak. Lah awakmu panggah bit kreditan. Lah gratis kok. Piye lek 80? Loh, sama lek semakin gak eman, Allah semakin gak eman, Pak. Lho awake dhewe sakniki gumun kula ngapunten kok pamer mboten. Pancen awake dhewe iki duka karo
gratis sih seneng. Lek cara kula ora ndek kangelan. Lho nggih. Kula kok pamer mboten anak kula ki ya LPDP, Pak. Sekolah diragati karo pemerintah. Sakniki mondok dateng Yordania. Niku setiap minta uang ngapunten, mbok pirang juta kula kirimi, Pak. Aku pengen duwe kangelan ngono lho. Lek aku kangelan soalnya anakku selamat, aku katut, mergo aku yo ndek kangelan. Nah nek gratis no. Nah iya aku. Nek ini nek kangelane apa oh ya? Lha kula ki duwe kanca sak kamar teng Pondok Jampes. Kalau winginane sing putri niki sedo, kula tak ziah mriku. Muridnya enek sekitar 300, Pak. Tak takoni piro bulanane ning kutha kok iki. Gek teng Sidoarjo, Bro. Ning tengah kota padat penduduk. Disinungi bocah kanca kula. Piro SPP ning kene? Gratis, subhanallah. Kowe iki lek gratis ra mesakne wali murid. Justru tak gratis aku mesakne kualik logika berpikirmu. Awakmu lek gratis nih bocah-bocah ngaji ning kene, awakmu mentolo karo wali murid. Lho kok mentolo Kang Lukman? Lah soalé anake mlebu swarga ora dijak ora ndek kangelan. Kek ana sahriyah, kek ana bulanan, ben enek ikatan awakmu karo wali murid. Wis mbuh pira kek ana, mesakne wali murid. Akhirnya diantenaken SPP. Lho nggih. Piye nek 90? Teng Jawa Tengah itu ada kota kecil Pak Lurah, namanya Rembang. Teng Rembang itu ada ulama besar terkenal seantero Indonesia namanya Mbah Yai Bisri Mustafa. Abai Gusmus sakniki Pak. Mbah Yai Bisri Mustafa itu orang alim alamah. Putrane sapa? Putrane tukang dokar. Namanya Pak Mustafa. Lho kok iso tukang dokar iso lahirne anak salih alim waliyun min auliyaillah. Pak Mustafa ki tukang dokar tapi bercita-cita mulia pengen duwe anak ahlil ilmu salih. Akhirnya putrane jenenge Muhammad Bisri diterima teng pondok. Dipasrahne teng kiai. Kiai niki anak kula namine Muhammad Bisri, kula titipne jenengan mulang jenengan gula mentah. Kula kepengin anak kula pinter kados pinter panjenengan. Kula kepengin anak kula dadi salih. Akhirnya kiai nggih Pak Mustafa pangestu jenengan dongakne jenengan teng dalem sing dongakne kula sing mucal teng mriki nggih Yai kalih anu Yai saderenge kula wangsul kula janji selama anak kula mondok teng mriki hasil dokar kula bagi kalih sing sepalih kula sukane bojo kula damel biayane kula sak keluarga sing sepalih kula sukane jenengan minangka matur nuwun kula dateng panjenengan gelem mulang anak kula. Akhirnya Pak Mustafa niku Pak pada dina Jumat ngendangi putrane plus ngeterne setoran hasil dokar. Subhanallah. Yai niki kula seminggu angsal 600. Niki sing 300 jenengan, sing 300 pun kula sukane bojo kula. Mek gara-gara duwe apa mek gara-gara loman karo ragate anak akhirnya lahir anak hebat jenenge Muhammad Bisri itu lahir dari orang tua sing ora iman karo ragate anak. Yo hasilin dokar dibagi loro. Kene enek wong pari panen 2 ton sing 1 ton dikekne guru-guru kene. Beh menyuk men lah. Tenan, Pak. Piye sepakat nggih niki 100. Ngapunten, Bu. Kalau tak matur aja enek sing tersinggung nggih. Niki ngaji nggih. Wong Jakarta niku Pak lek bodo mudik wong Tulungagung, wong Blitar, wong Kediri, wong Trenggalek, wong Ponorogo niku lek lebaran mudik ning kampung halamane. Lah wong Jakarta sing mudik iki lek duwe kewane ora digawa mudik. Dititipne ning penitipan hewan ning Jakarta. Jadi ning Jakarta ki ana wong bisnis rumah penitipan hewan. Jadi sing duwe pitik, manuk, kura, ula, sing duwe kirek, niku kireke gak digawa mulih, dititipne ning rumah penitipan kirek niku. Niku ning Jakarta pira la ilaha illallah. Niku sedina sewengi 70.000 sak wulan 2.100.000 kuwi titip kirek. Sak wulan 2.100.000 kuwi titip. Ning kene titip anak sak wulan gratis tibane jek larangan titip kirek
2.100.000 titip ning kene titip anak tibane cek larangan Del ya yu 100 ya kok sing muni nggih anake ra ning kene kowe bar cangkemmu man enggak kowe anakmu ra ning kene kowe iki kancane sing amoh ngene iki anake ra ning kene nggih wis ngene ayu sing penak dadi wali murid iki manut karo guru-guru kene niki umpama mengke karo guru-guru mriki dianane SPP gedene 20 sampai selawe jenengan tampi ya Bu ya lawe lawe sok tahun ngarep lek pengen ngundakne undang neh aku dene engko dirapatne terus enek keputusan wali murid wali santri winginane sing diaturne Pak Lukman guru-guru ngriki mboten sekeca niki keputusane panggah digratisne alham yuh beantere yang terakhir, lek pengen di anak soleh, lek pengen di anak apik, resepnya telu, siji dijenengne sing apik. Kanjeng Nabi niku lahir, sing jenengne mbae. Mergo abahe sedo, karo mbae dijenengne Muhammad, itu artinya orang yang selalu dipuji. Tiang Quraisy tanglet lho kok putu jenengan jenenge Muhammad. Mbae jawab ayyuhmada fis samai wal ard. Kula kepengin putuku sok selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Barokah nama Rasulullah menjadi sosok manusia istimewa. Selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Niku termasuk salah satu yang mergo jeneng sing bener. Mulai dhewe lek jenenge anak ya kaya Kanjeng Nabi, nama itu harus punya harapan baik, punya tafaul baik. Kaya sampean bakul bakso lho yo kok jenenge bakso barokah. Harapannya lek dodol bakso ben wani aku dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Toko jamu mugi jodoh sae ben sing tuku jodoh waras wani sampean toko jamu mugi nemen teng Blitar nek apotek Guwedi namine apotek sumber waras. Wah, Masya Allah larise. Naman dajal di apotek ning Batokan, apotek sumber penyakit. Dongge. Toko bangunan lancar sae. Toko bangunan seret. Mula teng Malang enek rumah sakit Guwedi namine rumah sakit Ben Mari niku enten teng Kendal Payak. Pancen jenenge rumah sakit Ben Mari. Niki duwe harapan baik muga-muga sing mertamba rono mari. Piye pone kene nggih rumah sakit gedhe dijenenge rumah sakit Ben Mati. Wis yakin aku ora nek sing rono. Lan di anak iya ngoten, apa kudu bahasa Arab lek kudu sih mboten, tapi lek sakit bahasa Arab sae. Karena bahasa Arab, bahasa Al-Quran, bahasa ahli surga, bahasa Rasulullah. Anakmu sapa yu jenenge Solih, anakmu sapa yu jenenge Aslah, anakmu sapa yu jenenge Maslah, anakmu sapa yu jenenge Muhammad, Hamid, Mahmud, Humed. Monggo, monggo. Jamil, Ajmal, Mujmal, monggo. Sing penting maknane apik. Ngoten lho. Arab kok lek elek yu panggah elek yu. Anakmu sapa yu jenenge Tony, kumplite Sae Tony. Dadi pendak dhek teko kancane mlayu, setan teko, setan teko. Anakmu sapa yu jenenge Mat Yadi. Bahasa apa yu he? Aku wong santri kok. Arab artine mbuh. Didelok ning kamus Mat ya artine dawa, Yadi kuwi tangan. Dadi maknane ngentitan. Arab tapi ya elek. Anakmu sapa yu jenenge sing wedoke kok telukane zero ke sapa ta jenenge? Oh kae binti Hunay Zero. Celukane yo zero. Bahasa apa yo? Arab aku wong santri yo. Artine mbuh.
Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, khunaiziro ki maknane celeng cilik. Anak wedoke celeng. Jenengan nek bahasa Arab boten saged wis Jawa ae sing penting maknane apik, anakmu birayu papat, lanang apa wedok, alhamdulillah lanang kabeh. Bih, sapa lho jenenge mbarepe slamet nomor 2 untung, nomor 3 trima ragile bejo. Slamet untung trima sae. Sapa gak butuh slamet bahasa Arab Salim? Sapa gak butuh bejo bahasa Arab Fauzan? Oh enggak. Lek Arab campur Jawa, pareng sing penting maknane sae. Anakmu ki sapa ta yu jenenge Manuto Muhammad. Celukane Totok. Lah pik to Manuto Muhammad manut Kanjeng Nabi kok. Sing elek ki lak Manuto Mak Lampir. Anakmu sapa yu jenenge Slamet Daroini. Oh, Jawa campur Arab. Slamet ki ya slamet, daro ini ki donya akhirat, slamet donya, slamet. Aja berdasarkan sejarah. Kathah wong sakniki jenenge anak berdasarkan sejarah. Mergo nalikane meteng ibuke ki jan karo jajan iki maune gak seneng. Basa metengi karo jajan saweneng. Akhire anake lahir lanang dijenengne Jansen, artine karo jajan. Ya rawat iki. Lha wong bapake iki lho sopir, tukang kirim mendok ning Jakarta, ditinggal kirim mendok sing wedok babaran. Ditelepon, "Ya aku babaran, alhamdulillah lanang apa wedok lanang ya. Sampeyan kondang jenenge karo bebidan surat 3 ini akte, aku manut wis to sampean. Emoh sampean bapake kok. Lah dijenengne sapa? Manut ya lanang." Heeh. Karena bapake sopir, lek niki anake sami kalih panjenengan ngapunten. Anu edek jenengno Randy lho. Artine apa ya? Leren ning ngendi-endi. Mergo bapake lha iki kan ruwet ta. Mergo pas babaran lho ning ngarep TV, ki anake lahir wedok, akhire dijenengne Novi, artine nonton. Wes ngapunten Mbak Novi, lek enek ngapunten. Mbak Novi, nungi apa ya? Wonge nungi. Ngapunten Mbak Novi. Jadi yang pertama kudu dijenengne sing apik. Mula guru kula Al-Maghfurlah Mbah Abdul Malik Ihsan, putrane Syekh Ihsan Jampes. Niku lek santri anyar ditakoni jenenge kok ndak apik, langsung diganti kados Rasulullah. Rasulullah lek enek sahabat jenenge apik diganti. Mula lek pengen di anak apik, siji dijenengi sing apik. Nomor 2, lek pengen di anak apik kudu diwulang ilmu sing apik. Wis leres, tepat, betul panjenengan nitip nih putra-putri teng panjenengan teng madrasah diniyah. Anak ki lek pengen dadi apik dawuh Kanjeng Nabi, "May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin." Anak kudu diberi pemahaman ilmu agama. Mergo nyapa? Anak ki lek wis duwe ilmu agama, manusa ki lek duwe ilmu agama beda, Pak. Quran dawuh innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing wedi karo Allah tibane mek wong sing duwe ilmu, Pak. Manusa ki duwe wedi karo Allah ki muncul wedi ki lek duwe ilmu. Anak-anak panjenengan lek pengen wedi karo Allah, hari ini kudu dikenalkan ilmu agama. Zaman wis koyo ngene, 10 pelajar putri di kota besar, 6 wis hilang keperawanane, Pak. Saestu. Sampe nek tindak teng kutha gedhe nek tas 10 mulai sekolah. Wedok niku sing 6 wis gak perawan, sing 4 perawan. Ini data. Malah kula pesen teng panjenengan lek saged anak-anak panjenengan taruh di lembaga pendidikan agama yang betul. Hari ini diakui atau tidak sing hebat iki panggah pesantren. Ayo anake di pondok nih, anak iki lek mondok siji salate terjaga. Anak ra mondok beh perkara salat pelayon. Tapi lek wis kok dele pondok sama ning pasar tenang, ning kantor tenang, ning sawah tenang. Lek perlu wong tuane ning luar negeri tenang, gak usah ngoprak-ngoprak salate. Sama titip ning pondok ben oprak-oprak kiai ning salat. Nomor 2 anak ning pondok untungnya apa? Keluyurane terkendali. Hari ini panjenengan masuk kota besar, Pak. Kota Tulungagung, kota Kediri, wah iya lek wis malam Ahad, masyaallah. Wedah montoran breng-brengan, goncengan telu, gelut nang dalan, mabuk nang dalan. Anake sapa? Anake wong sing gak gelem mondok nih.
Anak ki lek ning pondok gak kluyuran mergo ning pondok gak oleh nggawa mon. Wis anak kok cekeli motor kok cekeli iki wis. Ki lek yo HP ki jane yo ora elek, cuma nek dicekel urung wayahe ngrusak, Pak. HP ki apik lho. Wah, HP ki sae lho. Aku lek nek kiai muni HP setan gepeng ki ora cocok aku. Lho saiki lho ning bathokan iki nek wong mati apa nek koyo biyen layon-layon. Sing layon-layon sampeyan ra ketemu dulure 10 tahun iso nyambung nih lantaran HP nek reuni keluarga kok. HP ki sae. Sampeyan saiki goleki sope gampang ketemu mergo HP, Pak. Sampeyan buar gawe jajan ora usah tuku resep. Ora usah tuku buku resep iki lho. Bagaimana cara mengolah ketela celek kok ketik langsung muncul nomor 1 jemblem. Gethuk lho. HP, Pak. Wah, HP iki pinter masyaallah, Pak. Sampeyan takoni apa lho soal agama? Sampeyan di masalah agama. Kesusu, ketikene. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing satu? Celek, Pak. Langsung dijawab. HP ki hafal Quran. Lah, sampeyan saiki nulis kutiba alaikumusiyam diterus nih karo HP lho, hafal Quran HP iki. Sampeyan nulis hadis thalabul ilmi saatan diterus nih karo HP. Apal hadis, ribuan hadis apal iki, Pak. Iki HP iki. Karo anak kula iki nuwun sewu ya, iki dikai kamus bahasa Arab, Pak. Jadi biyen nek buka kitab iki nggo kamus jenenge Al Munawir. Hari ini cukup ning HP kok ketik muncul, Pak, apa artine iki Indonesiane? Iki lho, HP. HP. Ya kula ngaji ning dinding ya iki ya. Jeng ben iki teng Palembang, jeng ben teng Makassar, tembe wangsul king Hongkong. Awakmu tak omong ning Hongkong kok mentelenge tok ora percaya to. Aku ora sombong yo ngaji ning Hongkong iki tak hitung wis ping pisan nang ngitmu. Moro ora iki lho. Kula teko kene iki jan teko tek ning lokasi iki lho sing duduhi jenenge Sherlock. Nggih, saiki wong-wong ngundang kula wis ora moro liwat iki. Asalamualaikum, waalaikumsalam. Sinten? Saking Bathokan Pak Lukman, enten apa badhe ngundang ngaji saged? Saged nggih. Kula sowan apa mboten? Ora usah, sowan malah gekne teh. Andek kowe ya ora nggo gula, aku yo ngono. Wis cukup ngene, sing penting dielingne terus di Sherlock teko kene iki lho. Iki lho yo. Ning HP iki dijak apik kenek, sayange dijak elek ya. Iki lho sing bahaya. Saiki kok ketik ya muncul. Nek kok ketik iya. Lah anak-anak panjenengan kok lek sampean taruh pondok, engko karo kiai ini ditata akidahe. Insyaallah kok cekeli HP iso milih. Mulih kok pondok njaluk HP sampean tukokne. Insyaallah anak-anak panjenengan iso milih endi sing apik, endi sing elek, tapi kudu mon. Nomor 3 anak kelek ning pondok untunge apa? Oleh barokah dungane kiai. Donga sing paling mandi kangge anak-anak kula karo panjenengan iki dongane wong tuane. Kula jenengan iki sregep donga, mandi. Lah donga jenengan tambah hebat, tambah sempurna lek didorong karo dongane kiai. Kula sampean ra sanggup lek ning Tulungagung nek bocah mondok ratek tenanan, mbasa ning Tulungagung dadi tokoh agama, ada keberkahan doa kiai. Kula kok pamer mboten aku iki iso dadi kaya ngene iki mergo nyapa didongakne kiai-kiai Jampes, kiai-kiai kula, Pak. Ora didongakne. Kula nembe king Magelang ngaji king Kebumen, ditelepon kanca kula ken mampir. Biyen ning Jampes ini pondok Jampes iki mboten tenanan, Pak. Lah kok kula dugi mriko mbangun omah entek 1 miliar dereng selesai. Bangun masjid ngeten iki masyaallah. Wis saiki kok koyo ngene piye ceritane? Biyen ning pondok ra tenanan kok uripmu koyo ngene gak ngerti Kak Lukman. Pengen ngerti nyapa? Sampeyan oleh barokah dongane kiai. Mula uripmu ya barokah. Dia menjadi tokoh agama dalam bidang materi. Subhanallah. Iki lho, ayo mon. Dadi lek pengen di anak apik, dijenenge sing apik, diwulang sing apik sama dengan nek saged dipondokne. Ten sak pondok masyaallah. Anu lho Pak Lukman anak kula mondok mboten purun ya wis ora gelem rasa dipondokne. Anak kula njaluk teng sekolah SMP negeri Ngantru sekolahno. Tapi kudu sampean ngomongin, "Nduk Le, sampean ra mondok ra apa-apa, tapi sampean kudu panggah nang masjid. Sampean kudu panggah cedhek karo ulama-ulama Bathokan. Anak-anak panjenengan jangan jauhkan dengan ulama setempat. Ora mondok tapi tetep ngaji. Tetep nang diniyah. Ben anak-anak terus
dikawal karo ilmu agama. Sing terakhir lek pengen di anak apik dijenengne sing apik, diwulang ilmu sing apik, sing rada abot iki lho. Dicontoni sing apik. Anak-anak kita ndak baik tuh hari ini ngapunten Pak kelangan contoh. Anak-anak sing gak sholat iki mergo nyapa, ngapunten bapak ibu iki ya ndak sholat. Lho awake dhewe iki dadi madrasah awal nih. Anak jenengan iki lek ora mondok 24 jam ning omah, sing 7 jam digawe sekolah. Sing 17 jam bendina nyawang bapak ibuke. Mula anak ora usah dikongkon salat, pokok bapak ibu salat anake ya terutama ibuke, mergo anake gampang kelet karo ibuke. Iki sakmene iki sing mangku anake karo sing mangku anake bapake apa ibuke. Belas. Anak-anak sampean iki gampang kelet karo sampean. Ketika jenengan berdiri salat, ku anakmu lak melu. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Golek gedane Pak, moh. Ibu salat ya, aku ya salat. Sampeyan Allahu Akbar anakmu lak melu wabah. Sampeyan maca Fatihah anakmu lak mbab. Sampeyan rukuk sujud salam melu. Mula tenan awake dhewe kudu sregep salat, Pak. Ben anak-anak awake dhewe ya. Lho kula teliti pancen bocah-bocah sing gedene ra salat. Ki mergo ngapunten. Bapak ibuke pancen ora salat. Jadi awake dhewe iki lek gak salat dampake ora meneh awake dhewe tok, ning generasi awake dhewe iki. Anake ora usah kongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Anak-anak yang tidak nutup aurat iki mergo wong tuane ya ora nutup aurat. Kadang ki lucu anake diteri nang Madin kudungan, lha ibuke ngenteri malah ra kudungan. Wah anake brukut malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik kok. Enak sing SMA silite metu akeh. Ada nggih celana SMK silite metu kabeh. Ibuke rambutnya disemir, dirembonding. Wis ora nutup aurat, anake diterne numpak sekupi dilungguh ning ngarep brukut jilbaban nutup aurat. Malah ibuke nggih celana ketat, kaos ketat. Nek lungguh rada ndegek, akhirnya digawe lungguh kaose munggah, celanane mudhun. Katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing dicontokne anak iki lho apa kadang. Jangan sampai ngeterne putrane putrine teng Madin, anake nutup aurat, ibuke ndak nutup aurat, jangan. Lek perlu Pak, teng mriku dikai tulisan. Kawasan wali santri memakai busana muslim. Kula setuju ning pondok-pondok pesantren, hari ini lek ngendangi anake wis enek tulisane Pak ning depan sapam. Ngono lho. Nutup aurat. Jenengan barang tak kongkon basa karo bapake Caca. Ben anake iso basa. Malah saiki iki ibuke karo bapake malah anake dijak omong bahasa Indonesia terus piye iki. Anak iki pokok sekolah iso bahasa Indonesia gek ning bathokan ora eneng bocah ra sekolah, kabeh sekolah. Anak iki lek dijak omong bahasa Indonesia wis ora iso basa Jawa. Lah basa sing duwe tata krama iki duduk bahasa Indonesia, tapi basa Indonesia ini mangan iki mek sitok makan. Sope kok mangan makan, bapakmu di mana Dik makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapake karo kirike padha. Njajal lek wong bathokan. Dahar, nedo, nedi, maem, mangan, untal, badok, nyekek, nyosor, jeglak. Bapakmu ning tinduk, bapak tasih dahar. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu enggak oleh karo wong bathokan dahar. Gak ditata krama. Anak kok madani wong tuwek, adik tasih maem. Ki lho wong bathokan. Lah kirikmu ning ndi? Lah nika dahar kali ibu nika. Lha sing kemenyek bahasa Indonesia iki. Rungokno kuwi. Jawa. Jawa. Gua ayam. Biyen ning kene lek nyeluk anake nduk lele, mriki. Saiki do kemenyek. Dek, sini. Sini. Hei, dipanggil mama. Sini, mama. Ada apa, Ma? Sini. Minum susu dulu, bioh. Raine tajen susu lho.
Hei. Bahasa Indonesia ini mangan iki ya mek sitok makan. Sampai kok mangan ya makan. Bahasa Indonesia ini turu iki ya mek sitok. Napa? Tidur. Sampai kok turu ya bapakmu tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, anjingmu dajal wong bathokan. Sare, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, orok. Bapakmu nduk sare, ibumu sare, adikmu gak oleh sare, adik bubuk. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene ndi? Lah kok batang ya. Bu, Jawa nggih. Anaknya dijak omong basa Jawa, engko karo mbae raket hubungane. Tapi nek kok dijak omong bahasa Indonesia, wah, mesti ruwet kuwi kok. Wis karo mbae renggang, lah mbae ra godak bahasa Indonesia. Ning Blitar ya enek kok gak nate ngedikan karo putune to Bude. Alah aku ra godak bahasa Indonesia lho lak tenan. Lah anake apa putune playon delikan, bae nyemantani nggih bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Apa enek mendelik? Nanti terkena beling. Kok terkena? Bae lanang lesu. Sini, kamu itu dibilangin sulit. Jangan kemana-mana, kakung tak mengarit dulu. Apa enak mengarit dulu? Bu, Jawa nggih. Lha penting dicontoni sing apik, ngene lho. Jenengan iki arep melu kegiatan apa melu wong. Tapi sadurunge melu menengo dhisik suwine 5 menit. Aku lek melu ngono kae disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu, pesane anake. Lho kok iso lho ibuke melu karnaval joget lho terus piye to? Lho kok ibuke malah ho ah. Disawang anak pantes ora? Karo andul. Enek niki ne ho enek. Enek. Horeg enek. Enek. Jadi anak itu ngetuk ning mburi enek kejadian ning Blitar, anak ngetuk ning ibuke karo mrene, ibu pekok ngoten kan. Lho, sampeyan melu senam melu wae, tapi golek tempat tertutup, disawang anak pates, aurate ngangge sing longgar. Wis melu senam ning prapatan, dalan gedhe. La ilaha illallah kok egois men gak mesakne anake. Wis kaose ketat, celanane ketat, akhire kodoke ketok mringis. Arep budal senam dudingmu, odokmu etok nyodokmu. Wong sakniki niki egois, Pak. Melu karnaval, melu ngono wis ora mikirne anak. Kula iki tenan, jenengan iki tukaran biasa to wong rumah tangga iki, wong rumah tangga. Tapi tulung aja ning ngarepe anak. Dadi anak iki bangga. Wah, tenan wong tuwaku iki ora tau tukaran. Kok ora tau mek pinter ndelik nih. Lho nggih, lho kadang awake dhewe ora ya, Pak. Sing lanang ngelokne sing lanang kowe iki bojo pekok, Dik. Lha sing wedok ya muntap, kowe iki ya pekok lho ya. Gek ngono ki anake ning sandinge. Akhire anake muni wong loro padha pekoke karo ngalih. Lha kula ki tukaran biasa, bojoku kan biyen tak dokter. Awake dhewe lek tukaran tulung aja ning ngarepe anak. Anak ki bangga lek bapak ibu ora tau tukaran. Dicontoni sing apik. Saiki wis awake dhewe ki wis dolanan apik, ora kaya wong biyen sregep jamaah, sregep deres Quran, sregep nang masjid. Lho nggih. Mula bocah biyen iki sampean delok, lak sing diwedeni bapake. Wong tuane mergo bapak mbiyen tuh hebat. Mbiyen nek bocah nakal ngene, ayo nakal. Tak omongni bapakmu kapok. Wedi. Mergo bapak mbiyen iki nek dicontoh. Siram. Lho, ora siram. Tak omongni bapakmu kapok. Kalimat tak omongni bapakmu hebat. Mergo bapak iki wis siram, Pak. Sampeyan aja pisan-pisan ngongkon anak adus nek jenengan dereng siram, gak dadi. Le siram, ibu yo rong siram. Oh tak tuwapuk genteng. Dek ya ora adus ngongkon kancane. Lho amoh awake dhewe. Biyen nek bocah gelut, ayo gelut to. Tak omongni bapakmu wedi. Mergo bapake gak tau gelut. Biyen iki ning langgar, Raja Budal tak omong.
Kula iki karo bapak kula wedi nih masyaallah. Nggih, wedi. Yen ibu kula ngene, kadang adus tak muni bapakmu lho. Wah, wedi tenan. Loh, nyolong jambu, mudhun. Mudhun. Ora mudhun tak muni bapakmu. Langsung mudhun Pak Cah biyen wedi. Mergo bapake gak tau nyolong jambu. Lho bapak saiki ruwet lho, nyolong jambu le. Mudhun. Ora mudhun tak muni bapakmu. Lho kok malah jawab sampe ngomong nih, dan iku tuh bapakne dhuwur nggo kresek nih. Wis jujur awake dhewe saiki wis ora keneng dicontoh. Mula kesimpulane piye? Balik neh. Bojo kula tak omongi anakmu lek kok kelone ora dadi salih-salihah. Lha enten apa? Lah kowe karo aku ora kena dicontoh. Wis ayo dibalik nang pondoke. Ben nyontoh ulama, ben nyontoh kiai. Aestu anak kula tak omongi le, sampeyan apa sekolah nang ndi? Bapakmu lilo. Kowe pengen dadi polisi lilo, kowe pengen dadi dokter lilo, kowe pengen dadi guru abai lilo. Tapi saiki itu mondok. Milih sekolahan sing kok pilih nih. Kula terne Pak, mulai Lirboyo, mulai Ploso, Kediri tak goleki ning Blitar kabeh. Akhire kurang enek sing cocok kula terne teng Malang. Akhirnya roh pondok namanya An-Nur 2 Bulu Lawang. Kula tak teng mriki mawon. Akhirnya anak kula mulai tamat SD teng pondok. Alhamdulillah, mahabbah kecintaan datang ulama luar biasa. Alhamdulillah seneng karo kiai, seneng karo ulama. Nek anak panjenengan wis mulai tampak seneng karo ulama. Ini pertanda anak kula karo panjenengan menjadi anak yang soleh. Karena ulama ki pewarisi Nabi. Ulama adalah tempatnya ilmu. Lek anak panjenengan seneng karo ulama, sudah otomatis seneng karo ilmu. Mula lek ngono kesimpulane, lek pengen duwe anak apik, siji di pondok, siji dijenenge sing apik, loro di pondok nih. Dil Bu nggih? Dil? Sepakat nggih? Sepakat nggih? Hei. Selawe mau sepakat to? Selawe. Iya nek sing batin, ngalah wong gratis ora nyapa-apa. Wong koyo ngono kok diundang. Iya nek sing cetil-cetil mesti mikir ngono kuwi. Kon mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, diterbitaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan ninggal saras. Barokah khol, mugi-mugi sing rawuh diparingi rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Barokah haul, mugi-mugi sing rawuh hinggal saged tindak Mekah Madinah. Barokah pengawasan, mugi-mugi sing rawuh ya Allah lamun sedo pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Enten acara malih. Mboten ngapunten Yai kula donganan pindah. Biasane dereng didongani lek ra ganti sing dongono buar sing mburi ya. Bu, dongane riyen nggih. Sepakat nggih 20.000. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya warga Batokan ngantru tulung agung ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saking pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.